peh rokok tok ora nek kopi urip kurang komplit suwi-suwi ora ngopi nek kopi sik lah. Nah, ini kan komplit. Enak rokok, enak kopi. Duh, jam piro iki? Nanti Warso porong tangi iki. Takon jebuli kacang. Ya ini rong tangi, Pak. Jam piro iki ya ini? Turu ae. Kira. Kacang rawuh ae. Ah, kadulan nang ngurus. Kadulan karo sapa kok Bruno? Eh, Bruno meneh. Ani apa ya? Abgah ngucap-ucap kon udah boleh kacang. Ah, yo wis karepmu lah. Aku arep ngopi sik. Urip-urip kok nyapo? Atur-atur, ha? Ait malah halangan oleh bopeng rata ci. Nang omah. Orene pora. Oke, OTW. Yo, tunggu ya. Nanti makan ewe ya. Nanti. Tulan, ene. Main lah. Urusan wong gede iki ora usah. Ya ya ya, ala. Terima kasih.